dhuwur ki apik kok. Tetep mungkin 107 lho ya. Kurang 3 cm. Piro maksudnya? 175. Dhuwurmu ya no? Nggih. Wah, jan dhuwur tenan. Kowe nek begak aja tanganmu mekarno ngene. Bek monggo iki meter lho iki. Bisa ngebeki. No, kowe nek dadi wong dhuwur iki penak ya? Mboten mau. Angel golek bojo. Kok sik Pak? Apa wis program golek bojo? Nggih, ancang-ancang. Ancang-ancang. Nggih. Kowe nek golek bojo ki golek sing piye? Nggih sing luwih inggil keng kula. Lho, ngene lho aja. Lah, wonge cendhek kuwi digathukne mesti pas. Napa ne? Gathuken napa ne? Pemikirane napa atine napa-napane? Ya. Tegese wong lanang ki ora ndek ora dhuwur nglek cethuk wong wedok dingge kenek pas ngono lho maksudnya. Oh. Tapi kan nganu mo, damel keturunan cara. Wong kowe arepe golek keturunan lho ngene. Kuwi nek cara nurun sing wedok, awake nurun sing wedok, ning ndek kudu sing ganteng. Minimal kaya aku iki. Lek mayok-mayokne. Yo. Ya ngono kuwi wong jeneng. Ora ngono no. Sing penting ki rak kowe kudu golek takono dinane kelahiran dhisik. Nggih. Bab sing utama wong urip ki jejodan ki dina kelahiran. Kelahiran apa? Kula Senin Kliwon. Kliwon ki rada angel digolekne bojo mergo kaku. Ngoten to, Mo? Iya, dadi wong kliwon ki wong wangel. Wong kliwon iki biasane ambune ora enak. Nggih. Ngenyek, Mbak. Ngenyek. Iki ra ana dalem Ibu Martin. Bu Martin, Bu Ana Sumartin. kowe siap apa ora mau desa? Napa? Tumpak kepuh. Tumpak kepe siap. Oh, Bu Asma Kinaya Sumartin Joko. nggih siap. Ngono ya? Nggih. Apa karepe Bu Sumartin iki? Bu Sumartin niku wonten tegese tiap suku katanya Romo. Dari suku kata Nggih. Su Martin. Su niku sugih sabar lan sugih tresna marang keluargane. Mar Mar niku mboten nate marah. Dados piyantune niku suwabar. layak ku mergo disangoni mang jane iki. Namu 10 ten malih Bu. 10 apa no? Napa ten nggih? Ten anu ten. Kowe lek cara dirupiahne piro? Duka dereng ngitung kula. Lah, kuwi engko deleng dompetmu dadi gacune ngono lho kuwi. Oh. Kuwi tinggi anu nggih ngundang rezeki ning kono kuwi. Ngundang rezeki lintune. Heeh. Tos ten Ten niku prihatin. ya. Prihatin. Maksudnya prihatin piye? Nggih prihatin. Mamre ayeme batin. Nggih prihatin. Pripun to? Nggih ten niku nggih prihatin, nyantun niku prihatin. Ya prihatin maksudnya sergeposo ngono kuwi pikirmu. Nggih duka lho kenapa ngertos amalane panjenengane. Lho, wo ngono. Niku kan rahasia beliau dengan Gusti Allah. Nah, ning ngene nduk, Pripun? aturan Bu Bre nate dawuh karo aku. Nggih. Pak Sun, napa Bu? Kula niki rencana kula pun mboten pengen rabi. Bu Sumartin niku. Teringat masa lalune karo garwane. Oh. Garwane rak tumekang pralaya. Oh nggih. Temane tak kei usulan, Bu, ya krama lho. Jenengan sik timur. Kono ane tinggi apa nek ora tinggi rabi aku ngono lho. Engko timbang nganggur kesuwen aku ngono. Dadi aturana Bu diaturi palakrama ngono ya. Nggih, Bu Sumartin dipun aturi palakrama kalih Rama. Oh, ya kowe dhewe lho tuturana kok dadak Oh aku. nggih, Bu Sumartin. Konoane kersane kangge. Kuwi saya aku dhewe lho. Kok konoane kersane kangge piye maksudmu iki kok jeneng? Lah sanjake mah mboten dingge nggih apa, nggih kersane kangge. Oh iya. Bu Sumartin niku ingkang ngagem-ageman cemeng wau. Oh, mau. Ingkang jenengan peksa ngeten-ngeten wau. Pas anu napa penyerahan gunungan. Kowe ya kok nglirik lho. Nggih nglirik batine wah iki nyapa batine ngoten Bu Sumartin. Ya kuwi rasa tresnaku karo panjenengane ngono no. Kok nggih purun lho Bu Sumartin niku. Piye lho kowe iki? Wong bapakmu lho kondang kalau kengrat sak donya kabeh ro kok.
Ngono lho. Wong gendeng lho ora aku demen. Kok nggih purun karepmu kok. Jale kowe arep ngatone tembang apa? Tembang? Heeh. Niki langgam napa musik? Langgam. Langgam. Napa nggih? Piye to jane bocah iki? Kok langgam napa nggih sak enake dhewe kok. Rembulan Kasemaran lagu Rembulan jenengan. Kasemaran kena. Tapi niku nggih mboten napa-napa. Kowe nek cara nembang sing luare apa sing iso? Bahasa Inggris. Niku anu pemundutane Basa Martin lagu Arab nggih. Iso ta? Iya, bisa sedikit setitik-setitik. Iya, coba ya. Iya. Anu Dina Salam, Mas. Isane nggih namun niku apale nggih niku. Iya ora apa-apa. Nah, nggih. Soalnya yang anu mboten mau dikirim ke Korea. Suara saya. Suara saya. Oh, dikirim ke Korea. Suaramu dan Soalnya suaranya katanya mboten ngertos bahasa Jawa. Jadi diarap mawon. iki arep dikirim rono ya. Nggih sanjange mbok menawi mangke dipun Oh, ditiren arep digawe sawal bantal. Dina Salam. Niku Ape-ape lumayan ya ya. Saiki datone rembulan Kasemaran. nggih. Kayak apa rembulan Kasemaran. Niki lagu ciptaan panjenengan tahun pinten Romo? Yo zaman aku kedanan kowe iki lho. Alah. Kula napa tunggale? Ya maksudnya aku nek gawe lagu mesti enek unsur asmara. Dadi ana tengah sawah gubuku sing kulon kae, aku nyawang rembulan iki banjur rembulan kedanan aku. Jane lagune jenengan niku kuwatah sing sae-sae lho. Wis to bar iku tak susun kok penyanyi awakmu jos. Undang sak dunya. Yo, kaya ngopo. Nggih. Hindai ngepasaryan mewangkening yen nanggeget lati raretak jantungku ndika mutiaran ning atiku duh wong bagus pupujanku sumirat maning telas tresnamu kang katatahani nanging kalbuku hujare satya pring sesanti ing tembe tanggalen jeni.
wancine saka tlatah Gunung Wonogiri